Oke, ayo. Ayo geser ke lawan. Ya Sunyar ke lawan. Terus
Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelalekake biyen aku duwe pacar anake patukiran bakul pecel ana ning pinggir prapatan Terminal Madiun Ngawi gindolanku ora bakalan aku ngalekake yen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu yen aku kangen karo sliramu tak elus fotomu ning apiku yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning apiku opo kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang fotomu ning dompetku opo kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang fotomu ning dompetku suatu anti arane pasir waktu kembang kelingono ring pinggir buru ketemu awakku langsung ngesir kelibekan koyo kelangan pikir Uwit toko arane geluku disikari dikorok jatiku saben dino iseng sing bisa turu demen riko ngomong sing koweku aring-aring bakar gedang campur sawi sampai kering uliye isun pikiri gedang rojo sak corong dipangan codot timbang warung bangun kulun isun pedot Gondong sawi enake ora bendoko aki iki uga yo mung kanggo riko gedang rojo sadurung dipereteli wong sing percaya gedang jojo iki atur sebadun penampilan dari Bapak Halimah yang datangnya dari Kertowono, Bapak Sujar yang datangnya dari Cakru, Bapak Kampung Yono yang datangnya Tegal Sono, Bapak Kampung Robi Rohim, Kampung Buhara Ripin, kesemuanya Cak Samin, Kang Sudar Sri dan Bakis, Cak Heri, Cak Amir Hot, Mas Saiful Turan yang datangnya dari Awono Ayu beserta Cak Bunali Pisang yang datangnya dari Curah Betung, Bapak Kampung Muhti Wonorejo To Arifin yang datangnya dari Wonorejo beserta Cak Sunyar Benderen, tidak ketinggalan Cak Sutomo yang datangnya dari Jeruk, Kang Hidayat Kundiono yang datangnya dari Tanggung, Sahar Bapak Ul yang datangnya dari Tegal Jiut Kelaka yang sudah tampil di panggung pagelaran.
Jaipongan sak lajengipun tetap pergunung carian kai panggil Pak Kampung Bausi yang datangnya dari Penaungan Aranoyoso, Cak Norman meninju, Kang Barit Paing meninju, Cak Toyan Bapak Aris yang datangnya juga dari meninju, sekalian Kilura Rafi Sugeng yang datangnya dari Sawaran Kulon. Monggo naik ke panggung pagelaran Cak Yono Rusmi yang datangnya dari Jeru Asem. Monggo tampil di pagelaran. Sudah ini perdangdutan yang Gunung Sari dulu. Bapak Suyet Tunjung. Calon bulan Rasul kurang berapa hari? Ayo naik ke panggung pagelaran dulu. Cing-cingane. Bapak Kampung Suyit sesarengan kampung Usi saking Penawungan, Cacak Norman Kang Parit Paing Tosan Eris saking menuju, secarengan kampung Legi Ika Kilura Rapi Sugeng Sawaran Kulon Amonggo Jaipongan. Monggo Bapak Kampung Legi Ika Petung Waru Jember.